Eh ora. Alah, aja ngrungokke Pak Sesugino. Monggo, kanca-kanca. Ilir-ilir. Ilir-ilir. Pak Sae. Pak Sae. Iki Pak Sesugino sayahne yo njaluk lagu. Nggih, mengke di aturi. Saiki lagu nopo? Pak Darno yo urung ngersake. Sinten? Pak Sudar. Oh, Pak Sudar. Lang nggih. Ngetes. Panjenengan Mbah Kakung. Kakung, ya. Heni Endang Nunik